Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian tentang usulul fiqhi menggunakan kitab Ghayatul Usul yang diberi komentar oleh beliau Asy-Syaikh Muhammad Ahmad Sahal bin Mahfud dalam bukunya Thariqatul Usul. Kita lanjutkan. Kita berada di halaman 267 atas sendiri. Wa amma ja'alul imam ar-razi, anapun utawi oleh dadekake Imam Razi raf'a ghuslir rijlaini ing ngilangi basuh sikil loro, bil akli kelawan akal, an aqta'i ma saking ugle-ugle arijlain, tidak ada diake naskhon ing nasakh, fatasammuhun moko iku termasuk jenis tasammuh, kayak gampang say. Bukan serius itu Imam Razi, dalam arti bahwa basuh kaki itu ditakhsis bagi orang-orang yang pakai khuf muzah, pakai sepatu bersih lah, katakan gitu. Orang yang pakai sepatu bersih, pakai khuf, itu kan ketika dia memasukkan kakinya dalam keadaan suci, maka khuf itu tidak perlu dicopot, tidak perlu berarti membasuh kaki, cukup mengusap khufnya, di atas khufnya. Nah, itu dianggap takhsis bil akli. Habis semua kakinya ora dicopot tok, ya ora perlu dibasuh tok. Ngoten. Wa ta'biri. Sekarang masalah lain, kembali ning persoalan atas an-nasku. Wa ta'biri utawi anggonku gawe redaksi, gawe tetembungan. Bizalika kawan mukunlah bijalilin syar'i, bahwa nasakh itu dengan dalil syar'i. Iku yasmalu mencakup ngunopo takbiri, dalil syar'i yang menghapus dalil sebelumnya, mencakup alkitab ing alquran wa sunnatalan hadis, apane kaulan ucapane di nabi, wabi'lan dan tindakan yang dinanti, wabi'lan kelawan ikwaw yasmal kitab wa sunnah kawlan wabi'la sorroha wis negasake sopo at-Taftazani, Imam Taftazani. Taftazani bisa imam loh ya, karena gini ngontak ngantuk orang ngaji undangan tuh orang pantas dengan Taftazani. Fahuwa iku fahuwa apa sih? Fahuwa mongko te takbiri iku aula luweh utama min qaulil asli saking ucapan kitab asal biki bi khitabin kelan khitab. Dikusurihi krono cupete khitab alal qawli ingatasi ucapan tok, padahal sunnah ada sunnah fi'li fi'liyah,
itu tindakan yang jenepi itu ya merupakan apa bisa jadi dalil syar'i sing untuk menghapus dalil sebelumnya. Wa syamila lan mencakup apa at-ta'rif definisi mau al-ibahatal asliyah ing dalil ibah asliyah bahwa yang asli semua hal itu makanan minuman itu hukumnya adalah halal kecuali yang diharamkan oleh syarak. Fa innaha krono satna ibaha asliyah indana mungguh kita itu sabitatun tetap bisyara'i krono syarak. Faraf uha mongko utai ngilangi ibaha asliyah iku yakunu ono faraf uha iku ya naskhan naskh kama kaya barang hal kaya jenis barang gak karo nyebut ma sepat tazani wa ya juzuran menang fil asahi ing dalam pendapat sing luwih kuat apa naskhu ba'dil Qur'an menghapus sebagian dari Al-Qur'an apa nitilawatan bacaane wa hukman lan hukume au ahadihima utawa salah sijine tilawah utawa hukman dunal akhari hale ora liyane wa salah satu utawa tiga-tiganya iku waqi'atun terjadi rawawis niwatake sepu muslimun imam muslim an Aisyata sang ibunda Aisyah karena wus'ono iku fima indalem wahyu iku fima indalem wahyu unzila wis diturun ke opo ma opo asyru radu'atin sepuluh susonan maklumatin yang tertentu panusikhna mongkon wudi nasakh dihapus apa asyura dhuat bi khamsim ma'lumat kelawan susunan ping 5 wa hadza mongko utaikilah asyura dhuat iku mansukhut tilawati sing dihapus bacaane wal hukmi lan hukume. Ngeten nggih. Menurut riwayat Ibunda Aisyah itu dulu pernah ada wahyu tentang nyusoni sing nimbulke kemahraman. Ya kuwi kudu nyusoni ping 10. Pertama kaline 10 susonan. Dadi ana bayi terus disusoni wong wedok. Lah wong wedok sing nyusun iku ya wong wedok sing wis lairke utawa menjelang lairke kae lagi susune metu. Nek isih gadis-gadis ngene ya ora ono isine susune. Nek wis melahirkan terus terus apa jenenge? Gusti Allah iki ngono ya. Jadi begitu engko dekne wis biasanya kan bayi umur 7 bulan lahir ya. Ibune mulai umur 7 bulan iku wis moten teng. Apa ne? Susune. Wis mulai moten teng. Jadi iki termasuk apa? Hikmahe Allah dadi kok nek sewaktu umur 7 bulan apa lahir susune wis siap disediakan makanan dan minuman bagi bayi. Apa merana wis sangang wulan wis meteng-teng tur banget menene. Lahir terus wis siap susune untuk diminum. Lah. Kalau ada misalnya gini, wong beda-beda antara wedok siji liyane, ana sing susune sithik tok. Ana sing susune kaya gentong.
wakih gitu. Jadi di ombekno bayine siji iki turah. Lah iso krana turah iso bantu bayike wong liya. Ya Nabi disusokke ning ngene apa Halimah As-Sa'diyah kira. Lah iku terus disusokke wong liya dadi engko anake. Sopo Mbak sopo? Dene ora metu susune, utawa metu tapi sithik ora cukup disusokke ning dikne. Nak nyusu sepisan tok ku urung dadekno mahram. Ning nak dikne ngantek nyusu awale ping 10 syaratte. Jadi nyusoni warak mandek wes. Go sak jam meneh, rong jam meneh dikne ngorong nyusu meneh. Ngantek warak dihitung loro. Ngantek ping 10. Kuwi kok dadekno mahram. Anake sing disusoni mau karo anake dhekne dhewe sing disusoni dadi sedulur kuwi. Ora kena dirabi. Nggih, dadi mahram. Yo ora batali ya. Batali wudu ora pas mahram. Mboten niku nak kapan nyusoni kados niku. Lah pertama kali sing nimbulke mahram kuwi kudu nyusoni disyaratke ping 10. Tapi jare lewate Ibunda Aisyah iku wis dihapus hukume. Tilawahe bacaane wis dihapus sisan. Terus dihapus dengan cukup 5 susuan. Sepisan tok ora nimbulke mahram, nek nak ngantek ping 5 nimbulke mahram. Wa rawal asliwatake sapa Syafi'i wa ghairuhu laliane Asy-Syafi'i an Umar sang Sayyidina Umar radhiyallahu an laula an taqawwala lamun ora ana utawi ento dadi rerasan sapa anasu menungso rerasane zada wis nambahi sapa Umar fi kitabillah ing dalam kitabe Allah. Lah katab tu maka yakti nulis sapa ingsun. Ha ing ayat asyaikhu wa syaikhatu iza zanaya farjumuhuma albatta. Ya ayat asyaikhu wa syaikhatu utawi lanang sing wis tau rabi wa syekhatu lan wedok sing wis tau rabi ayil muhsanan itu kese muhsan karone iku iza zanaya nalikane zina ngono sapa syekh lan syekha farjumu monggo ngrajama sapa sira barangi watu huma ing asyekhu lan syekha albat tata kelawan pasti. Baina krono satme kami iku kot korokna temen setau moco sopo kami ha ing ayat asyekhu wa syekhotu. Tapi fahada mangko utaiki asyekhu dan syekhotu mau iku mansuhut tilawati wis terhapus bacaane wis ora ana meneh. Bacaane wis ora ana tapi hukume isih tetep. Dunal hukmi hale ora hukume. Lah hukume kok tetep ngertine li amrihi. Krana perintah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi rajmil muhsani. Prawan ngerajam wong sing zina muhsan. Rawa wis ngliwatake hu ing amrihi mau. Sapa asyekhani guru loro ya kuwi Imam Bukhari lan Imam Muslim. Ngeten. Sayyidina Umar iku nate duwe krentek ya. Soale wong isih do takon, ing Quran gak ana hukum rajam. Anane mung dijilid ping 100.
Padahal saat dunia itu bisa nonton Quran, tapi harus dihapus ayatnya. Dan hukumnya masih berlangsung, nyatanya di Nabi saya perintah wong sing zina mongson diraja. Ya kuwi ayat disik jari-jari ini menurut riwayat Imam Abu Sayyidina Umar, asyekhu wa syekhotu iza zanaya parjumuhuma albatta. Lha kuwi hukume wis hukume isih berlaku raja. Tapi tilawahe bacaane ayat asyekhu wa syekhotu wis gak ana wis mansuh. Jenenge ayatku mansukhatut tilawah dunal hukmi. Bacaane wis terhapus, hukume ora terhapus. Mula kadang-kadang wong masalah zina do nunggu guyonan ngene apa kumpulan selebriti ngono ta. Kuwi ra kena. Masalah gede rada tau rabi ta mohson kuwi. Dirajam ora terima di pukul ping 100. Kudu guyonan-guyonan kaya-kaya hal biasa ngono. Ganti-ganti pasangan sing pirang-pirang padahal dibatasi di bojo paling akeh papat. Toh iku kudu adil. Wa aksuhu taiswali iniku wau mansukhut tilawah wa dunal hukmi iku kasirun akeh. Loh, swali iku apa? Dipikir sik. Nak mau asyekhu wa syekhotu win tilawahe bacaane dimansukho tapi hukumnya tetap nak waswali ikwi berarti tilawahe ora dimansuh hukumnya tok sing dimansuh apa ana onten waksu kasirun wakeh contohnya apa kakau lihi hale kaya pengertikane Allah Ta'ala walladzina yutawaffawna minkum bayadharuna azwaja wasiyatan piye wasiyatan bayadharuna azwaja wasiyah mata'an ilal hauli ghaira ikhraj perusahaan ini yo. Ayat itu nerangke nak ana wong ditinggal mati bojone lanang maka dia harus tetap dihormati dan tinggal di rumah suaminya yang meninggal selama satu tahun dicukupi selama satu tahun itu kehidupannya tanpa diusir dari rumahnya. Jadi itu aneh, wong sing ditinggal mati kuwi meng dicukupi kebutuhan hidupnya selama satu tahun di rumah aslinya, rumah suaminya. Kuwi hukum awal. Jadi ini terus secara hukum awal orang untuk warisan mengintue bisa hidup menikmati hidup selama satu tahun di rumah aslinya saja. Ila akhiri itu muka akhirnya kalau ditala. Tapi nusikha hal yang harus dihapus apa hukum mau dikauhi kawan pengertikannya Allah
Walladzina yutawaffawna minkum ya dawuh walladzina yutawaffawna minkum. Walladzina utai wong akeh. Yutawaffawna kang padha di pundut nyawane wafat sapa alladzina minkum dari antara kalian. Wa yadharuna padha ninggalake ngono sapa alladzina ninggalake azwajan ing pira-pira bojo wadon iku ya tarabasna padha nunggu sapa aladin nunggu kuwi iddah iddatul wafat ya tarabasna arba'ata asyhuri wa asyra iddah ora setahun ning ayat mau ngarepan iddah setahun ya lah. Iki iddah itu cukup 4 bulan 10 hari. Ya berarti ayat yang depan hukumnya wis dihapus karo ayat ini. Tapi kedua ayat itu masih tertera di dalam Al-Qur'an. Maka disebut nggih mansukhatul hukmi, hukumnya dimansukh dunat tilawati, ora bacaannya, bacaannya masih. Nah, apa hikmahnya? Hikmahnya bentuk ngerti ya, dulu itu kan wanita-wanita yang ngerti itu kaya orang juga ini hak apa-apa zaman jahiliyah. Jadi ketika suaminya meninggal itu kelendran, terus diberi hak secara bertahap ben orang ngeget. Pertama diberi hak 1 tahun diurusi karo keluargane, dicukupi kabeh. Tapi jadi idah urung kena rabi karo liyane. Selama 1 tahun idah setahun tur dicukupi. Nah, terus kemudian timbul ayat yang berikutnya ora usah setahun. Cukup 4 bulan 10 hari tapi dikasih warisan tirkah. Nggih. Lah pira-pira tirkahe? Engko diterangke ning ngene bab paroke. Dekne kuwi di bojo ora mayite, wis duwe anak apa ora mayite nggih. Nak mayite ku mau bojone mau lanang. Duwe anak dekne entuk 1/8. Nak ora duwe anak entuk 1/4, ngoten nggih. 1/4. Nak bojone siji 1/4 dipek kabeh. Nak bojone 3 1/4 dibagi wong 3 1/12. Kados niku. Ila akhiri itu muka akhirnya kau dihimo. Lita akhurihi. Nah, dari sing nasih, sing menghapus hukum maupun tilawah. Wi kudu manggone ning akhir. Iya, itu manggone ning akhir. Temurune keri waladina utafona. Fin nuzuri ing dalam temurune waladina utafona mau. Anil awali saking pengendikan sing awal yo mau apa jenenge waladina yutafauna minkum yazaruna azwaja wasiyata li azwajihim wasiyatan mataan wasiyatan ila azwajihim nggih mataan ila al-hawli ghairu ikhraj kuwi sing pertama temurune. Tapi anehnya yeah. Dalam susunan di dalam Al-Qur'an dalam mushaf waladina tawfauna didisikke karena dia berada di suratul Baqarah ayat 334 waladina tawfauna ning ngarep di dalam susunan Al-Qur'ane. Nah, sedangkan waladhi yatawfawna minkum wayadharuna azwaja wasiyah kuwi justru di surat Al-Baqarah ayat 240. Secara rangkaian susunan ayatnya dalam surat Al-Baqarah waladhi yatawfawna berada di depan. Tetapi secara temurunnya diwahyukan kepada Nabi itu waladhi yatawfawna
di akhir. Minggu majelis majelis rasuah saja terbas nagui di akhir. Wa intak pun jangan sengaja disiing nopo. Waladina itafona hu eng. Waktu waladina itafona minggu. Sing sing awal mau. Yeah. Senajan diisi apa balas ya tofan itu mayar garun azwa jawa ya tarbas nawi ya ampun sinat satu kuru hu eng apa jenenge hu eng sing benar sinat tarbas nasing sing wasiatan fitilawatin dalam bacaannya. Tapi yang dinasakh hanya soal mau idae. Nah, sing pertama kan mau sing ayat mau kan setahun. Iki idae ping patang wulan 10 hari. Tapi untuk hukum-hukum yang lain nyaris padha. Wakilan didawuhke laya juzu. Ora kena apa naskhu ba'dihi. Menghapus sebagian dari firman Allah qaulihi ta'ala kama laya juzu halikaya olera kena apa naskhu kullihi menghapus keseluruhan dari qaulihi ta'ala waqila didawuke laya juzu rakena apa naskhu tilawati dunal hukmi menghapus bacaan dunal hukmi halik ora hukume wa aksuhu lan swalihe naskhu tilawah dunal hukmi li anal hukma krono satme hukum iku madlulul lafzi penunjukane lafal fa iza qudira mangko nalika dikirakake apa intifa'u ahadima ora onone salah sijine tilawah lan hukum lazima mengko tetep apa intifaul akhari ilangi sing lainnya kulna jawab sapa ingsun inna ma yalzamu bilal balamin ya bismillah yuslihu balakum kulna jawab sapa ingsun inna ma yalzamu ayo bisa tetep apa intifaul akhar mau iza ru'ya nanti kan direksa apa wasfud dalalati sifat penunjukane wa ma utai barang lahnu utai kami iku fihi indelma iku lam yura'a ora direksa fihi indelma apa zalika mengenurah wasfud dalala ora dalail ora direksa mene wa yajuzulan kena fil asahi indelm qaul sing asah sing luwih kuat apa naskhul fi'li menghapus tindakan qabla tamakuni sadurunge dilakoni minhu sing al-fi'al bi alam yadkhul hamba gambare yen to hurung mlebu apa waktuhu wektune fi'al au dakhala utawa wis masuk apa waktuhu waram yamdi lan durung lewat minhu saing waktihi apa ma barang ya sa'u kang memuat ngono apa ma hu ing alfial waktu lan didawuh ke apa la dawuh ora kena li adami istiqrar taklifi krana durung tetepe pembebanan. Kulna ngucap sapa ingsun. Yakfi cukup linaski kanggo menghapus hukum apa wujudu asli taklifi. Wujude asale pembebanan. Bayang kote umoko dadi terputus apa asli taklif bihi sebab onone nasakh. Wakot wako ahari wis tau terjadi apa zalika
menggunakan yakfi linaskimu fi qisati zabihi ing dalam kisahe Nabi Ismail sing disembelih. Fa innal khalil krana satune Nabi Ibrahim sing dadi kekasih Allah Al-Khalil iku umira wis diperintah sapa Al-Khalil bi dzabhi ibnihi lawan nyembelih putra lanange Al-Khalil ya ku sinten Nabi Ismail alih maiku tetep muga ing atas Ibrahim lan Ismail as-salatu wassalamu utawi ke apa rahmat ta'zim lan keselamatan liqaulihi krana pengendikane Allah Ta'ala hikayatan krana nritakake anhu sanging ummi rabbika ibnihi ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuk asal usule Nabi Ibrahim kuwi saking kepengine di putra wis nak nggo nalar dadar ora aku dhe anak tenan arep tak sembelih kanggo tak serahke ning Baitullah. Ah, bareng lahir Nabi Ismail tenan, wah orang sembelih lali wae. Terus dilekno nganggo impen lho, kuwi tau nazar. Sembelih kuwi anakmu. Ngoten. Ya bunayya he anak angger ingsun, anak cilikku, ya kuwi Ismail. Ini satune ingsun ku ara ngimpi ningali sama ingsun. Fil manami ing dalem wektu turu. Ani eng setuhne ingsun iku azbahu nyembleh sapa ingsun ka ingsun aku mimpi nyembleh awakmu ila akhiri temu ka akhire pengendikane Allah summa nusikha belum ngantek dilakoni ya Nabi Ismail wis dijak karo Nabi Ibrahim ning ora-ora wis dipethakno ning ngene ndure watu arep disembleh. Tapi durung atek disembelih dimansuh hukume. Summa nusikha nuri dihapus apa dzabhu nyembelih nyembelih Nabi Ismail qabla tamakuni sadurunge kongang minhu sang dzabhu. Biqauli kan pengendikan Allah durung dileksanake wis dimansuh. Wa fadainahu bi dzibhin 'azim. Wa fadainalan mes nebusi sapa ingsun Allahu ing Ismail. Bilibhin azimin kelawan hewan sembelian sing gede ya gua apa wedhus kibas sing gede wahtimal kaunihi utai kemungkinan anane anane apa wafadainahu bilibhin azim ba'da tamakuni saksuse dimungkinkan ngelakoni nyembelih iku khilafud zahirin bidani sing zahir. Kalau ada ahli tafsir yang menafsirkan, kuwi wis dihengek-hengek. Gulune Nabi Ismail wis dihengek-hengek kanggo pedange pisone Nabi sapa? Ibrahim. Dilawan ora bener kuwi. Sing bener ya burung sempat dihengek-hengek wis temurun ayat wa fadaina. Delok Ibrahim kaya saka gunung medhun kaya wedhus kibas gede kaya kuwi gentine anakmu dadi urung antek dihengek-hengek. Nak pendapat ada kemungkinan wis dihengek-hengek tapi ra tedas. Iku khilafu zahir, nulayani arti sing zahir min halil anbiya'i saking kondisine para nabi. Nabi nak wajan disuruh nyembelih tetep sembelih tenan ngantek mati ngono mesti. Bintisaril amri yang dalam nuruti dawi Allah min mubadaratin saking cepet-cepetane al-anbiya ila fi'lil ma'muri bihi maring nindakake barang sing diperintahke. Oh mesti kesembelih tenan Nabi Ismail. Nak diartikan bahwa iku wis dihengek-hengek. Dihengek-hengek berarti wis tamakun. Lah iki ora urung tamakon urung sempat dilakoni
wis temurun ayat yang menghapus niku. Jadi ora sedes mbah digenti karo pedus kibas walhamdulillahirabbil alamin.